Assalamualaikum, iki bersama Bu Uli. Hari ini ya apa piye mbuh? Bahasane sing ya wis ngene iki aku. Maaf nek bahasane kleru. Hari iki aku arep nggodhog dong kates. Daun pepaya iki air diumupke sik tak cemplungi karo lempung kuwi tanah kosawah sing ora maraknen pait godhong kates iki mau wis tak kei lempung karo uyah nunggu umup lagi dicemplungke godhong katese yut. Iki godhonge tak lebokke mergo banyune wis umup. Lho, wis. Iki digodhog ya dikira-kira wae nek wis empuk kuwi berarti wis mateng, wis siap dimasak. Arep dimasak apa? Enak. Sesuk arep tak oseng-oseng mergone iki dadi tak godhog sih. Wis. Yuk, tolong di like, subscribe, dan komen di channelku ya. Terima kasih. Salam sehat.